curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor. Dah, ke nyong ana cerita siji maning, Kang. Yo, ke. Ceritane tentang mimpi. Jenengan tau ngimpi? Ya tau kudune lah ya, wong ana anu sering turu apa anu kapane turu. Jadi bolak-balik ngimpi iki ya. Yo ora apa-apa ke. Ana wong lanang ngimpi, ngimpine kue-kue baik, akhirnya merdukun. Wah, ngapa jajal, yo tiliki udah merdukun. Kun, sukun, kanane kun. Ya kue dukun, udah sukun, panganan baik gila ne. Wah, wong raine kayak stripping dari ujarku nikah sukun, dukun ya. Kayak kun kanane kun, nyong kepen jaluk tulung. Ngapa? Nyong ya, turung lah digolot nak tambah sing kira-kira mandan manjur. Tambah pak. Ya semoga apa bae lah, anu godong tawa apa, godong seri sida apa, godong sukun, dingat-dingai lah. Nyong kan mamah babal lah gelam. Nyong kue takone anu tambah gue ngapa ya. Udu jenis tambahnya gue anu apa, tapi tambah gue ngapa. Apa main kon-kon meteng, apa kue lagi ngincer buksa madon, apa lagi ada keprimek. Ora dukun kek andane nyong ya bola-balik kowe ngimpi lho ngimpi negeri kon dukun negeri patok keyakin kowe ngimpi negeri apa ngimpi ngeri ya anu ngimpi ngeri kok lalen ya nyong jan ngimpinane kok ya ngeri terus yakin kowe lah ngimpi apa kowe nyong ya kun ya anggar lagi turu anggar lagi ngimpi kanan-kanane kowe kanan-kanane apa kiri-kirine ya kowe lah kanan-kanane nyong kok dadi seolah-olah nyong kok ya nang ruangan gede banget. Nang kono isine ana wong wadon ana 100. Temenan. Lah kaya ngapa wong wadone kaya kundi lanang apa kaya mede? Ora, be. Wong wadone ya semluhe-mluhe lah. Ya montrok, ayu, lambene kaya tangkringan kodok, irunge kaya mancung kelapa, pipine abang putih kaya bendera, las muke janan ayu-ayu pisan. Ana ya, di antara 100 wong wadon kuwe nang jero ngimpine nyong, sing 50 kan ora katokan kon be, kok. Janan dilir kaya legendar kaya ngira gede pepeni. Wah, kaya gue. Gue ya udah ngimpi ngeri, Kang. Gue anu ngimpi sing janan aku penak pisan. Wong 100 ya dari mini ya, salah siji apa? Syukur-syukur kuat sewedak. Tapi kok jalan ngimpi ngeri sih ke privem yo, bakal pengen ngimpi kayak gue kok. Tapi ora, caranya tetep ngeri banget lah kon temenan, ngeri banget yakin lah. Lah ngapa ngimpi kayak gue malah diomong ngeri? Oke, masalah gue ya, nyong gue saben ngimpi kayak gue, nang ruangan besar anak wong wadon anak 100, sing ayu-ayu, sing semlohe, sing ngepeng ini pisan, di lalauin nyong nang ngimpi gue ya, no kanan-kanannya jadi wong wadon gue. Ya pantas sangat nandung ini gue kok jadi wong wadon ya percuma wong nanu masa wadon karo wadon ya gue mudahnya nyo dati kepengen jaluk tambah men kok nyo bisa dati wong lanang nanjero ngimpi wah ngeri kayak gue ya tambahnya gak wapen tong ngari ngimpi gue ya jadi kena ngosara kira-kira bentong kurang gede yang karo nalpot curanmor pencurian sepeda motor ih salah curahan perasaan dan humor.